Mau buah nyampel gading untuk songkong jenang. Enak. Tapi biar mangan mesti tunggu nih gendowor kaya ngene. Jenang mau. Lho kok mau kaya turu to, Le? Kaya tangi. Ya ampun. Mau jenang. Mau. Ya ampun. Ya ora sida mangan ibuke. Jenang sekutil kok pangan. Yo mau jenang toh? Seneng toh? Seneng. Kangen sama jenang. Sudah lama enggak makan jenang. Bu. Duh. Enak. Enak, Le. Lagi. Yo lagi. Luar konteknya to yo. Biasa lek wong ngiwuh nek majik saiki usum sing akeh-akeh. Iki kok enak sing jenang, tapi ya entuke mek sekutil ngene iki cah. Tapi enak lho cah iki jenange. Jenang ketan. Hah? Mau? Mas Yoyo mau lagi? Ya ampun. Iya ya. Mau jenang lagi? Walah. Kasih mangan aku Yoyo. Masih mau lagi? Masih mau lagi? Lagi? Walah. Enak ya jenang ya. Jenangnya enak dah. Hah? Yo ngalah. Yo apa ganteng dhewe nak? Tapi sehat-sehat loh ya. Gak boleh sakit-sakit loh ya. Masih mau lagi? Masih mau lagi? Aduh. Loh kok getake aku ya kaget to, Le. Sing bener lah ngomong. Ngono. Gak lah getak-getakan aku ya, aku kaget no. Iya. Mau? Bener-bener kok habisin to ya ngoyo. Nah. Yo tinggal 1 jam balik Le. Pastikan jam balik loro yo. Si aku njok titik yo. Beh masa ada deh kontaknya kabeh iki pira. Aku njok sithik. Terakhir. Jenang. Kopel gading mau dintekne Yoyo. Nyapa lang lho kosekno yang sopan moh yang sopan. Mau? Hah? Mau? Habis lho ya bar iki. Wis entek habis lho. Entek habis. Wis habis sana.